Oke guys, diwujudkan derek nama esek. Iki nek ketok ngeden kuwi ya dimasukkan lagi satu. Iki jenenge ngeden. Oh, nggih, Mbak. Ora brodol engko ususe. Nggih. Tak rungokno ngedene kok kono lho, ngeden teko kene kok aku krungu kok ngeden. Numpak yene ya ana kok ora iso ku lho. Kok anggere mlaku ora bodol engko ususe ngono ku. Iku lho sanyone, sekilone 4.000, kurun mboten. Lah ku kok pirang kilo? Dereng ditimbang. Oh, sitok 5 kilo. Iya. Lah mak purun mboten. Lah terus jek kon jipuk rene, gene sing jipuk iki, Mak. Terus. Ini pun tak tinggal. Gene sing jipuk rene. Lah wong ndekne pengkor mbok kon jipuk. Pripun? Sios jipuk. Lah nek jare 40 lek ngono lek kowe ngono. 40. Mau wis kira 4.000. Piye, Mak? Balik, Mak. Lah kerduse jipuk timbang. Lah sanyone Nggih teng mriko. lah nek kowe otetan 40 nek nduk ngono. Ngomonten. Iya lek. Nggih, Lek nak nduk ngono nduk nak aku lak nduk dak ra apa-apa. ini kuwi Mak estri, Mak. Rene nduk. Nggih, anake mboten enten kok. Makane Si lanang loro. Kulo setrum mbok ngkon. Ampun sing wedok. mana ditimbangane Kene 10. Enten kok kon ngomongnya ngono. Terus emake swidak ampun. Lah swidak bisa. Sekilone mok 4.000, saiki wesi ngonten ditimbang sik. Mboten sakit nek bijian setunggal sudah. Ndek bijian mati. Sakit kok malah apa mbak? Kok satu koyo kontur. Kok iso tastus kok nyas anu. Acara apa? Hutan deh, kalau mereka dilaran, terus nekakno kaya iki, Pak Harsoyo, mengkibar misa, aku Sampune dibelangur ketan ini. iya menkelet. Lha pundi, Mbak? Lho, aku cayu gak tasan. Aduh, kok mboten Tak tangene piye? nggih le, Mbak. Sekilo, Mbak. Astagfirullahaladzim sabar. Kula mboten purun nek semene. Nggih, kok sak kilo. Ya wis ya. Ya mak kami sak kemedang aja nang terus. Matur nuwun jamangan kalau. Jan menir. Lho, gak turu. Lho, jangan kowe mangan ta. Iya wis roh ngarane Jan menir tapi winuke koyo ngono. kaya aja iwak-iwakan aku seneng. Wis kana ndang mangan. Jan menir. Mbak, Otak-otak. Bum. Dah, karena mangan. Pripun, Mak? Mboten napa-napa. Napa digo mantuk? Lho Mbah iki. Pun, Mbak. Samne benar turu. Ndang turu. Ya megawe ya, Mbak. Aku mangan, Pak. Jangan menir, guys. Iya, ya. Teko-teko kon mangan ya, wah. Iya, jangan menir yo. Lon. Iya. Iya, dilongkas mak bayem, guys. Lah, kuwi Mbah kami Iya, buyune mek bayem 2 minggu kas. Wis sakmene kok. Iya. budale jam pira, Mbak? Mbak galai paling min kok 2:30. Yesu, Mbak. Heeh. 2:30 Wawan men. Astagfirullahaladzim. Nek Sabar. ngomongan ki Ngisuk ki ya mek apa le? Ya lelah le engko bayeme. 2:30 ae lelah kok. Bayem resik jak daud. Jangan jak naut, Mbak. Wah, Aduh, panas. jangan terang sawah. Juwojo. Lu jangan terang sawah, Soben. Ya kandarane, Soben. Iya, Mbak. Iya. Niku pepes pelem. Jangan. Mau jangan aku jangan menir ae, Mak. Iya. Enggak aku enggak mangan. Nggih, Mbak. Seger ya. Aku so bulutan yo nang sawah ndek mang. Mare bulutan terus adang ketan. Engko jam 4. Bulutan niku napa? Bulutan yo jajane Entene maulutan, mboten enten bulutan. Mboten enten, mboten enten bulutan. Ah, nggih. Entene mulutan. Mulutan ya Allah. Bulutan. Kok bulutan ya lah. Lawan tenan-tenan. Ndang mbok sik.
Nyambuk ae. Bubuk kek. Tak mangan Mbak ini. Sambelnya mana? Sambel. Iya. Mak mboten nyambel lho. Gak nyambel. Mboten nyambel. Ya saiki Nggih pepes. Niki pepesnya sambel, Mbak. Enak bandang, Mbak. Mundut. Nggih, mundut, Mbak. Ya. Ya yo wis jeng. Ini Mbak Rini. Ya lagi ya sambel satu. Nah nggih niku makane mboten nyambel. Iya. Mak ben dinten niku nyambel, Mbah. Pokok kudu enten sambel. Sambel ger. Bismillahirrahmanirrahim. Nang pundi, Mbah? Nang kene wis nang padangan ya, nang kene mangan. Aduh ae Mbah teng padangan. Padahal lewat dokar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Gimana? Nah. Ini nikmat. Enak olahan Mbak Mur iki. Kayak Mak Damis sih. Mboten ngatosi, Mbah. Nggih, ampun. Aku biasa Mak Damis sing ngene mangan. Lek kan mula aku. Tenan mangan. Pripun Mbah rasane, Mbah? Mantep, guys. Mantep, guys. Ya pedes kok iso ya. Nggih, ampun pedes kok, Mbah. Wah, mantep Mak Damis. Enak. Aku nggak ngerti apa nih Mak Damis mangan kok. Enak. Ambek pinggang apa? Pinggang. Wah, dong. Mek pinggang. Wah. Berat. Karena ini jangan. Tak kok masak. Tuh ya, Nek. Ini berapa riso, Mak? Iya, sini. Yo awake pating kedot, aku bengkak-bengkak. Godhog masalah, Mamba. Tak godhok lah Mak, bendino tak godhok Mak. Ini godhog. Iya, Mak. Jane penyakit iki piye ngono, Mak. Wong aku nganti mbek mang penyakit 4 tahun kok yo gak ijek lah, Mak. Jane iki penyakitku penyakit apa ngatine. Rong ini gak tak turu, Mak. Kuwi terus koyo kuatu. Tak kebuan nyanget tak lasuri gawe gabiri, Mak. Lah yo Pak Jatuh kok mari lho. Kok sorono rene lho. Yayasan Roto sorono rene lho. Sehat Pak Jatuh kok. Jajaran anakku udah ngeten, Mak. Aku anggar aku dodol anakku mati ya lah. Wis ndentong diri aku. Nah, tengah wengi lho, Mak, nek kamu. Sithik-sithik Mak aku, sithik-sithik. Jangan untuk bayar 2 dina. Raine 2 dina. Walo untuk 7. Kangkung untuk 8. Ndek mangu aku gugup kabeh. Anggo terus aku Sampai sana sampai. Mbake lah, ndek mangu. Nang puskesmas Mak saiki kontrol nang kono. Heeh. Pripun Mbah rasane, Mbah? Mantep, mantep. Enak. Apa den jakwan aku Mas Awah. Kayaknya jangan. Ini tak pekno. Untuk otot-otot itu tak tuh ya. Tak uang. Lama berarti. Titik kok ya ono ndak sampo wae aku sampai bingung masaknya itu. Itu nasi enggak iya ya. Ini sapa? Anjing. Ya kok ini yo Mak yo. Lah ini Mak. Are wong pengin. Nggih. Mantap. Mantap keringatan ngonten. Sehat ya. Nggih. Keringatan aku. Nah. Aku sangat ngepel. Tutup Mak. Iya, tutup aja. Nanti goblos Mak.
Ya gak penung dong, ini mangga. Pelas kak, ora pedes kok. Aku matu lah, Pak mari anakku ada mari-mari yo aku. Kok cek kok ini. Mulai kok cek ngene lah, Mak. Ini mbok cite yo golek tombo Maki. Kok ora mari-mari aku ngonti ngono. Cite obate yo plak-plak ngene. Sakit napa, Mbak? Sakit iki nol-nol, Nduk. Berjalan. Nanti pegel aku. Mak, mangan, Mak. Kowe mlayu-mlayu wae. Lah mlayu iku ya bingung kok. Mak mau aku toko-toko mangan, Mak. Lah, sampai ke kondi, Mbak. Apa kau Irian Barat? Nanti meruntuh lah, Bang. Ya Allah. Nah, seger. Aku terima kasih Mak Damis kayak mangan. Muga Mak Damis rezekinya akeh. Panjang umur. Amin. Nanti turah-turah. Mbak Damis ndongakno tok. Nggih, Mbak. Nggih. Mak ada. Tendang lu kok. Lembut kok. Mau apa-apa. Tak kok ngene Mak apa. Bisa aku ndek mangko kene. Itu campur apa? Ya enggak Mak. Nambah-nambah. Lah sak wan gula itu mangane ya sak iki. Aku nek dodolan gini malah tak kondang. Aku ya memang tenan lho Mak rene. Moh pakai mangan anu langsung mangan. Ini biasa awal Mak Damis. Wis ayu, Mak Damis ngantuk. Nggih. Lah dikongkon adol rosok lagi emek nang kono ngarepe ya wis ngene jajal aku. Aduh piye aku kok malah kok gitu. Kok aku. Piye aku. Aku rasa aku kok pegel aku. Kering, Mak. Aja kono, Mak. Aku kok malah kok dadi tukang kerak iki. Mak aja ngono Mak kering, Mak. Kok dikongkon jipok rosok langge ngene kok ya wis lara. Jane iki piye ngono lho. Apa iki nek nang omah kok ora tau mergawe apa piye? Nggih mergawe to, Mak. Kok aneh-aneh iki. Kok ana dhewe ate rosok lho karek njong kono lho teko omah kok. Ana apa? Lu, Mbak. Allah Akbar. Niki iki nek nang omah jablok apa ora lek kowe iki? Saiki sarapan. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Kok malah nambah-nambah anu aku? Beban uripku. Astagfirullahaladzim. Nek ngenane kae. Ketua atap kuwi, aku ya bingung telepon. Mbokane. Anak piye? Perdamel iki Mak lho. Baru. Lah jarine si Rai mancrat. Apa tak kokon ana dadi gone Pak Bambang. Ora cerita iki Mak. Paling masuk angin.
Lah, ketua atap nang kono. Aku yo ora roh mbok aku mbok nang ndi. Wis maune sirahe wis ngelu. Tambahan ketata. Ketatap. Tak kongkon nggone Pak Bambang, kok ngene Pak Bambang kono lho. Kok tak ijoli duwike aku ngono. Bareng ngono. Esok cerita mak sirahku moncrot. Ketayan yo mel yo. Tene. Ya Allah. Apa- Lahan kulo jane pecicilan. Piye ya Allah. Apa turu krasa teles mak rambutku, tak demeki lho kok malah geteh terus didelok mama, tidak mandi yo. Guru-guru ketatap iku geten. Matamu lho. Kan matanya ning ngarep mak uga diguri. Lah, betul. Jadi gak inget-inget guri mak, inget-inget ngarep tok. Kan aku masakno kok kompet aku. Iki yo ngono. Awak kaya ilir ngono kok ternyata jablok kok. Masak dimasakno, jangan menir enek, jangan mude enek lho. Enek kabeh lho. Ya mau pangan yo mek sambel ngene. Jablok sambel ngono iki sama apik ngono. Enak-enak. Nanti. Bantahe. Mangan ki lak yo mbek jangan ngono. Lina ki ngono lah mangan ambek jangan cah kuwi. Nek awake lara ngono ki apa yo gak empuk kuwi ngopeni adik-adik wijik cilik-cilik njaluk sapa. Wong wedok ngewangi wong lanang. Oke, kono kene lara kok buem. Nunggone damis tersiksa. Boten mak kok. Ora boten kok dibatin. Anakku kok malah ngene. Mangi. Oh, mataku ngrasakno. Eneh kae ngono lho. Kok iso awake anyep kabeh ngerti mau. Oh, kok rosok ngene kok ya terus. Ya Allah, banget paling duit sing akeh ya Allah. Wis rasa mergawe tak kei duit ae ngono. Oh, iki nek makan ngono lho. Kon mergawe ngene kok yo. Orane piye penak apa lara? Ora makmur. Rokan dikurubono ngene kok lara. Lus-lus kok buem yo senengen. Iki buem mergawe ndak yo roh kowe. Ora enak itu delok konten ini. Saiki kowe wis rekem delok konten yo. Nggih, Mak. Nek tak rasani dhewe. Pripun? Buke dila kuwi kaya tunggale. Aku ki wis bangkrut malah timbanganku ape digenteni yo. Ya ben bangkrut misane mak ngono. Lah sing nulis ki yo ngono njaluk apa lek, Bu? Njaluk apa Dik? Guys, ajeng ngenteni guys. Timbangane guys mak niku saya ini Aduh, LPG penting timbangan ya mak. kandhane yo. Do ngecur-ngecur aku. Wis dhewe ketok aduh ape. Kok padha ae. Ora wis dibilang. Ya Allah, ngono. Timbangane kanggo Timbangan niku mak terus sing ngisore Magicom niku lho. saya timbangan batu gitu. Nggih. Iku ki timbanganku gua sampe tinggo nganu iwakin lho. Nek besar nimbangi. Wah, kangge nek besar tok. Lah aku mbok kon tuku nang ndi? Wong kene ora enak udah ditimbangan, mbok kon nyiler. Nek besaran iki nimbangi, kanggone nek besar. Nek nek dodol ya tanggung 100 dodol. Gah. Bosong-bosong. Tak sepino buka susu ya. Hei. Ayo pemirsa, kita dudakan kepeng. Banget ini iki sok men nek ndek anak ngono terus lemu apa ora yo ya Allah. Aduh mak ada. Banget. Ora kabeh mak ya Allah. Iya awak itu kok ini. Awak sing demek loro kabeh. Apa men? Wes kok. Ini gimana? Oh ya bener. Omben iki tak langsung. Wes deal. Iki lho. Mer. Tak udah nih. Dibuka. Dibuka. Udah jadi jos. Ora. Lihat guys. Mae dulu guys. Mak groyong iki mak tangane grating. Tak demekno. Mak ya Allah mak. Ini sama anak.
Ora apa. Mas. Wis. Wis guys. Wes penutupan, Mak. Wis ngangger wonge kering gila dikongkon atur ngono. Iki kok sing jipok sapa? Jipok. Nanti weno regane piro wis wae. Nggih. Aku mau cuma guyon kok. 40-50 menit guyon tok wong aku asline yo manuk. Oke. Wis, wis. Dadah. Dadah. Kesel.